pamitan kalian Mas Alfariki Bayu ugi ngrawuhaken bintang tamu. Sumangga menika bintang tamu ing dinten menika sampun dugi wonten Nduk Niken Salindri. Bocah lek nyanyi ya. Apa? Piye sehat? Alhamdulillah. Halo Cayu. Iya. Beh. Ya, bocah kok ora tau leren lho sampean. Alhamdulillah ya gini nasib saya. Oh, kok iso nasib saya iki lho yo. Nasib. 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 Ya, kok iso itu. nasib ora. Kuwi lho sampean diantu-antu sowane lho nok. Iya. Saking tresnane karo Surya Buana karo uga sampean. Wow. Mbok sing piye? Wow, makasih ngono kok. Wow. Wow, makasih. Suarane padha entek. Sama nyontek ya, Mas? Sama nyontek. Aku yo entek. Ya koret-koret ya nak. Ya, Makane Nadianto awake dhewe iki di daya dan tubuhnya menurun tetap semangat ya nak. Harus profesional. Iya. Alhamdulillah ini kita sowan datang pundi ki, Mas? Ana Tlatah Sugewaras. Sugewaras Prambon Nganjuk. Injih. Iki acarane manten. Sing dadi nganten sapa, Mas? Kae Mbak kae. Ayo sapa jenenge? Sik tak jeki undangane sik, Dek. Mbak Intan. Iki ndas ya, Nduk. Nggih. Nggih. Namine Mbak Intan Ayu Nestria dan juga Mas Albar Riki Bayu Yulianto SPD. Kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng sampai akhir hayat maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan, moga-moga panjang umur, sehat selalu. Iki ning daleme Bapak sapa, Mas? Nyuwun sewu Yayi menika sirah canes teko. Amne gak enak wae ra samponan ya, Mas. Alah kok kaya resi-resi wong kowe adus ora tau mambu banyu kucing jerit. Rado sih malah ra udan lho anggitmu aku adus udan kok malahan. Malah opo nikan napa? Iki ning daleme Bapak sapa? Ora aku kan ya Allah, aku lek mesti pedhok momongan iki. Bapak sapa? Iki lho Bapak Julito kalian Ibu Yuliati. Nggih. Sehat selalu, panjang umurnya, rezekinya kathah barokah. Amin. Amin. Lah aja meneng. Lah kon piye? Ya piye intermezzo ngono lho nyapu dojane nyapo peh. Gak nyapa-nyapa. Lara. Mas. Lah nyapo laramu nyapo. Omong aku to omong lor sing lara apane to no omong aku. Kelekku. Lah. Patra yo ora tau adus kok kon awak seger. Lah iki kecentok apa ketatap apa ngono lho Mas. Di ini. Heeh, kelekku. Ya lah coro tok ngono. Wong ya ngaturke tetembangan. Ya. Sing halus napa sing kasar iki? Gatel. Iya tapi ya. Sing halus napa sing kasar? Sing kasar. Mah. Aku ndak seneng halus, aku senenge kasar. Wo, basamu kasar senengane. Basane gragal ngono kae. Sing brutal. Ya wis sembarang kono watone kowe gelem nyanyi ngono wis. Apa wirang oke D yes petuk momonganku wis aman ning kene ya Mas. Iya mbak menawa niki buka lowongan sing badhe kersa momong niki sinten aja kenenge tau dimomong sapa lho MC sapa lho ora betah aku wis rasa dibali tak kowabi ayo nyanyi aku liyane gak Mas Bambang no gak wis aja ngono Bambang sapa ta Bambang Bawu Balowo
Bambang. Bu. Balowo. Nek iki ngomongmu Bambang Bawowo. Nah, tambah no. Kan tak singkat. Iya ya. Baci lu ba. Bocah kaya ngono. Ora saru lho iki telukane Mas Bambang tenan lho iki. Nisa ndek iki nyeluk ngono. Piye, adekmu lah nyelak aku. Mas Bawu. Saomah ora nek sing bener. Iya. Oke, yuk. Bersama cantiknya Jawa Timur ada Niken Salindri, Surya Buana, Jordan Audio, Dwi Lenteng, Surya Buana Official. Lah, Dala. semoga. Yen akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Apa wangku les wis karising. Selalu apa tuh Mas hilang aku baru mangan lombok tresnoku kaya bensan anting putri basirami rina lanangi masih hilang endah hati sawangi tapi dipaksa ra iso kediri Raiku padane was tampel. Yes. pedes ya wis pedes Niken Salindri, Surya joget Buana. sini jam 11 bengi aku mbok tinggalno mbok tolak tanpa sebab sing pasti marang
sukses terus. Serius mana lagi? Iya lagi. Agus saka Lampung sing wingi pengen awake dhewe kon videone. Ya halo Pak Agus. Ya. Jangan lupa nanggap lagi berdua aja. Wong loro ya. Bang Loro. Ku karo bulan madu ya, Dik ya. Kere sotah. Sotah. Wah, iso muni sotah barang saiki. Basa wayang sotah iku ora sudi. Heeh. Ki lagune apa nak? Wirang. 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 Iki umpo. Yen akhire wirang. Wes cacah diterusne wong suarane ndledek ngono kok. Heeh. Ngenyek. Iya ya. Iki umpama iki Mbak mantene karo Mas mantene umpama katimbalan mrene piye? Heeh. Iki mau. Oh wes. Iki piye umpama mantene kedam nggih? Niki kula unggahne riyen mantene riyen nggih. Siap. Heeh. Monggo Mas apa ki? Alfariksi kalian Mbak Intan. Mas Bayu ya penak timbalane. Mas Bayu karo Mbak Intan kula aturi minggah kalian bapak kali ibu nggih lek saged nggih. Monggo kula aturi minggah Bapak Juwita dalah Ibu Yuliati. Ugi kalian pinanganten sarimbit Mbak Intan kalian Mas Bayu. Anggar iso. Ya Mas. Kita yo Mas. Bapak Juwita kali Ibu. Wonten pundi kula aturi minggah pepanggungan kalian pinangantenipun sarimbit Mbak Intan kalian Mas Bayu. Monggo, ini momen-momen yang paling ditunggu-tunggu. Bapaknya urung, Pak Juwita urung enggak. Teruk. Lambene nyelocok lambe godir. Truk salim ibu.
Nah, wong iki lek sing sopan ngono kuwi nggih, Bapak. Luwih sopan ae karo mlumah ngono saling. Kok mlumah pe murep no. Ya murep. Iki disapa dulu Pak Juwita dan Sugeng dalu Bapak Juwita Ibu Juliarti. Bu Juliati. Bu Juliati. Bu Yuliati. Bu Yuliati nggih niki Mbak Intan dengan Agak Mas kesini, Bayu. Agak Agak kesini ya. Menghadap Waduh. kamera monggo. Yang satu cantik, yang satu ganteng. Asane gede yang ngene, Mas. Saman sok ya manten ngene iki. Karo sing dita. Karo Mas Bambang no. Karo sapa? Karo Mas Bambang Syahalam. Wo. Lah karo Prabu loro karo. Iya, niki ngaturaken napa Bapak Ju? Bapak Ju. Bapak Wita ngene Bapak Wita. Inggih. Bapak miki apa dikene kono terus lho, Pak? Lah nyapa to? Dicekel ngomong. Lah nyapa to kok kene nyapa? Ya ndak Mas ya kerih no. Beh, bocah iki mae bocah wae ngabar bocah iki. Mabar. Ngabar. Ayo Mas, Bapak Juwita diaturi napa Mas? Nggih, monggo Pak Juwita, bilih ingkang badhe dipun nganu napa kersakaken. Ketok pilar. Kersa ketok pilar. Bilih wonten ingkang badhe dipun aturaken monggo. Terima kasih ataupun ucapan Inggih, apa? ucapan apa buat anaknya? Nggih, buat Senang anaknya. sekali apa Doa. tidak? Ini Bapak dari Mbak. Gimana punya mama menantu kayak gini, Pak? Gimana perasaannya? Senang apa tidak senang apa kurang puas? Ya wis seneng lek wis dadi manten. Lah ya makanya Bapak itu kudu ada komen-komenan. Iso nggih. arep muni rekomendasi. Iya, ada satu patah dua patah kata. Mungkin doa teruntuk Inggih putra. doa. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dirungokne Mas. Matur suwun sangat rawuhipun sedaya. Nggih. Ingkang saged ndoaken anak kula mugi-mugi dados anak ingkang saleh-saleha kalih-kalihipun. Amin. Rezekinipun lancar. Amin. Paring kesehatan kalih rasa sabar san syukuripun. Pokok ingkang tambah rasa sabar kalian syukur. Amin. Saaturan malih monggo. Tampun cekak. Saaturan malih monggo. Nganu mawon lho Bu, gendang cak-cek. Saaturan malih monggo. Sangu Bu, sangu. Urung kok cocok sangu. Lah timbang wonge. Gak oleh kan ngawur sampean ditanggap ning kene seniwati seniman kok ngarepne sangu njaluk dhuwit gak oleh. Saru ngawur. Njaluk dhuwite, Pak. Oh, malah. Monggo. Ya, mungkin Masnya mungkin hari ini bagaimana dengan Mbaknya? Gimana perasaannya gitu Mas? Gitu Mas. Perasaanmu loh Mas. Kalau dadi manen piye perasaannya? Kowe iki nakoke mantan apa nakoke maling jane kowe iki? Iya. Perasaannya bagaimana? Gimana perasaannya Mas? Senang apa kurang puas? Loh, urung kok kurang puas piye? Urung. Lumayan. Loh lumayan. Loh wis berarti nyicil he. Wes. Hei, Hei, nyicil apa? Heh? Nyicil apa? nyicil gawe omah no. Piye maksudnya? Wah, bocah iki wayang ngabar. Sudah nyicil. Wayang ngerti. Sudah Mas, sudah nyicil lah. Nyicil apa? Gawe omah, wah panggah ngono adem. Bener Pak Bawo. Loh. Malu. Aduh, apa anak tau jenenge Pak duwe konoan iki ora enak. Ya enek gonanmu Mas. Mungkin ucapan terima kasih kepada semua yang hadir bisa mungkin biar semuanya senang Mas, monggo diapresiasi. Nggih. Kaderenge matur suwun sanget Saaturan kagem warga desa Sugiwaras sampun rawuh tim kene acara nikahan menika. Ngomong cah iki. Matur suwun. Nggih. Saaturan malih. Wis. Wis. Nggih, niki lagune napa Pak jenengan? Niki ngaten nggih Pak Bu. Ini mumpung ada teman-teman YouTube bisa diabadikan panjenengan mungkin damel kenang-kenangan nggih ta. Ini lagunya apa monggo. Yes. Jenengan nyanyi dhewe monggo kira-kira lek nyanyi dhewe Ayo, Mbak lagune Intan. napa? Monggo. Nah. Sing open. Foto iki malah jaluki lagu. Lagune napa tak kira buka Google foto. Ya ben lah, Mas. Taman Nanggapi Juruk, Taman bebas. Juruk. Lah lho, taman ugi-ugi.
Taman Juruk, taman ugi-ugi. Taman Juruk iki kebun binatang ning Solo, no. Ning taman tuh. Wah, sudah foto dengan Mbak Niken? Sampun, nggih. Bapak mau foto dengan Niken? Monggo mriki. Nah, tolong Mas Karis ini sama krunya Surya Buana. Nggih. Anu le ya sing apile ya. Golek Mas Radio gampang Bapak ya. Oke, jelali kira pakane le ya. Ki dapuk opo? Pun kula mriki mawon. Sama ning tengah. Pun to Bu kula mriki mawon. Bocah oho. Oh. Saiki basa oho tren lho saiki. Lah nggih lah aku lho gak disangoni wis kok. Jempol. Ayo. Iki lho Mas, jempolku nganu ki lho. Presiden oho karo lambe godir wis komplit. Nah, momong niken tok wis. Ning kutha Solo. Kok dhisik foto? Foto lah. Panggah wuk-wuk emang. Wis. Ning Lampung ya ngono numpak kapal lho, lah kok kapal arep mibur. Ngawur rek. Weh, aku wis jan tenan. Wis kon ndi ya ya. Iya. Iya. Lah pengen njaluk foto sesuk nanggap dhewe. Lah nggih mumpung dugi mriki nggih. Niki engko foto ada monggo Bapak Ibu ngersane foto sitok-sitok monggo Bapak Ibu. Gaya bebas, gaya bebas. Campur sarene bar mawon nggih. Heh? Wah celukane mantane lek muni ngono ya muarem men. Ampun niki. Muarem Mas Bayu. Yo. Ya. Taman Juruk jenengan ta mriki mawon Bu joget bersama nggih. Tak kira ibu marep nganu ngekei ya dibae salim. Salim. Oh dereng wancine. Masih di sini saja sama Mbaknya. Matur nuwun Pak Juwita kalian Ibu Yuli. Mas. Ngono. Sapa jenenge? Mas Bayu. Mas Bambang. Walah. Joget ae gak apa-apa sih kate ngono ta. Iya sih. Kon iki apa ta? Kon gak kate lapo-lapo dapak ngono. Wis papano wis. Yo lamongan soalnya. Yo, Taman Ayo, Juruk. Mas. Oke, bersama Mas Bayu. Ser, wer, wer. Kangen dia. Melo joget ben kecipratan. Ning kutha Solo bodohan mudi ning taman Juruk
Matur nuwun Mas Bayu Matur dan sembah juga Mbak Intan. nuwun. Sudah foto tadi Mbak? Sudah Sudah. merasakan wuk-wuknya nih kan? Wow. Seperti gudir. Kudir itu Mas. Ulo, kan? Enak nggonanku. Enak apa? Iya ta nyepelek nih. Ayo bawa dewe. Kok mau dhewe? Lah ora masih wong loro ya? Wah, lagune apa? Ya. Lagune apa ya sing enek wowoke? Anu, apa kuwi jenenge? Gundul-gundul pacul. Piye to? Cek kuwi. Apa? Ah, Wes sih mau kowe. sampun no niku mau. Aja njaluk pegan. Napa? Jundamani. Jundamani. Oke. Ah ya. Iki kanggo kanca-kanca sinoman Ya. luar biasa semangatnya, tetap tertib. Ganteng-ganteng ya, Mas? Wah, tenang. Sapa sing krong duwe pacar? Siapa sing ganti pacar ngacung? Ya, sapa sing gelem marah aku? Kowe gelem karo nikan monggo iso remuk sampean iki. Nyapa? Wong rumangsaku ayu-ayu dhewe. Ayo. Nyepelek newe. Hei, jaluk digantung tekan. Jaluk urip, jaluk urip. Jaluk Nikan digantung ayu. nikan apa gantung dhewe? Gantung diri. Kok masak kok bagus-bagus dhewe. Ayu, ayu, ayu. Wong sampean koyo Janaka. Ndeh. Janaka Sumbing. Apa ya nek Janaka Subing? Suarane Janaka piye? Heh? Janaka piye suarane? Ngrene-rene nikan salindri ngono. Nek Sumbing. Ngenge. Nyanyi. Apa ngelem kowe nak mi nyelek nak iki ndas iki, Dok. Iki ndas iki, Dok. Ngamlongi. Ora ngamlongi ngapek ngono sampeyan. Amin. Nah nyondok nikan mat nyuwalene maning anakku nak nitani nelak kentut nah. Apa nak? Oh tak kentu ya? Delan tak gentak dah. Oh alah. Ra Sing krungu. nek kupinge pilek delalah. Kupinge pilek to. Dari mana ini, Irunge teman-teman? kopoken. Wale. Dari mana teman-teman? Galek. Galek. Gal. Kok galek kowe iki? Gek padha lereno ning kono, ya. Aja tukaran ae lho ning kono. Ya. Gek sing ngakur karo bature aja tukaran wae ning kono ngombe bareng ngono ya. Iya. Masa ning galak. Basa galek ngono kuwi. Nek basane wong Jepara. Jepara basane padha karo dhewe ngene iki. Lek basane Kebumen ngapak kuwi bedane. Piye? Basane ana ing Brebes ngene. Ora ngapak ora kepenak lah kaya gue. Rika ayu temen ya dadi wong lah kaya kiye. Ngono kuwi. Kayak kirek. Kiye. Kirek. Kiye. Kirek. Kirek. Iya, kirek. Dipinangkani Dipinangkani. lagune dulur-dulur saka Bes. Trenggalek, galek endi Mas? Hah? Walah kampak iku lho, ndongkole. Ndongkole. Kampak ecek. Ngadipura munjungan le. Ya, lagune Tundamani diringi karo kanca-kanca Surya Buana sing nyengkuyung Sone Jordan, lightingnya Dwi Lighting, sing nyuting Surya Buana Official dan juga teman-teman YouTuber yang lain. Yuk. Surya Buana punya YouTube ya? Punya, dipromosikan dong. Jangan lupa subscribe, like, comment, share ke teman-teman kalian. Nanti kalau share dikasih uang 100.000. Duitnya sop. Ya gayane ben di share. Iya, kok tak share. Yo, Jare Mas Bambang nak share telek. ngomongin.
iki jenengan sinten jan luar biasa duit piap-piap iki jane kangge ora to? Niki sitaan di sitaan. Monggo Pak, ini kenalan dulu dong. Pak sinten namanya siapa? Nama saya Selo. Wah, Pak Selo. Selo. Oke. Selo. Juragan mesti iki. Iya, rodo sithik-sithik. Oke, luar biasa Pak. Yang jelas, selamat malam. Saya ucapkan selamat malam kepada para tamu undangan. Tukang son. Wayangku, bariki, tenang. Apa kurang ta bayar? Sampun redek aku ning dhuwur Mas. Lu santai mau. Redek nemene. Pak Selo dari mana Pak? Dari Blitar. Blitar. Nggih. Oh, nggih. Siap. Nggih. Luar Blitar. biasa. Juragan apa niki, Pak? Juragan telo lho Mas. Oh, juragan telo jenengan. Ya ampun. Yo digawe gaplek, yo digawe yo macam-macam pokoknya. Juragan telo iki Nggih. barduk jan piyur. Wes pokoknya koyo keripik telo pokoknya. Wah, saestu. Nggih, matur nuwun. Nggih, sampun matur suwun. Ini mungkin jenengan mau lagi di sini, Bapak? Sampun. Lah, ujug-ujug lho, Pak, nanti takne ngono. Matur sembah nuwun Bapak rezekine kana barokah aturan rolekane malah kebah mugi-mugi tansah pinarian panjang umur sehat-sehat suwan. Alah, sehat suwan sapa? Sehat ya suwane. Kupingem. Juragan telo saka Blitar, Pak Selo matur nembang nuwun. Ketok asale saka Leta. Kok leta piye? Telo. Heeh. Iki didongakne muga-muga usahane lancar ya no Pak Selo. Amin. Wis paring bebungah karo awake dhewe sakmono akeh. Ya. Wis paring bebungah uga karo tamu undangan uga pamriksa warga masyarakat sing padha rawuh. Aku lek ngomong telo kelingan telomu Mas. Telo ini. Wireng. Nek membakar ndek wireng janan. Padahal ora gosong. Padahal ora tau kena panas. Oke, Cundamani dari dulur-dulurku Trenggalek wis dipinangkani. Iya. Oke, tetap tertib sing penting. Bojo lodo. Ora nyangoni panggan jaluk permintaan terus. Gila. Kok kampak? Wah, yo. Aku ki tau ning kampak bar iso mulih, Nduk. Dalane angel ora. Bojo loro ki piye to? Abang biru lampune disco. Ya, Ora usah. dem. Oh, dem. Iki mau gono pamundutan saka Niken Salindri Pens. Apa? Cadar posisi. Oh, Mas. Mas Sadar Kris. posisi ya. Kalah materi, kalah materi. Kalah materi ki piye to? Nggih. Bojo loro. Wis. Oh iya. Cacap penak lo tatas sepon. Nek 20 rapati penak Mas, nek 150 apa enak iki kok. Kuwi apa? Rasa lepas-lepas. Aku sudah banget. Aku bojo loro saka dulur-dulur galek. Oke. Tetap solid. Dulur-dulurku galek padha galeke lek iso padha rukune. Oke. Alah. Salam halo. Apa? Ya, dipinangkani Bojo loro. Bojo loro bersama Surya Bona dan juga tentunya bintang tamu pada malam hari ini Niken Santri Salindri. pekok Mas, santri pekok Mas. Lho, aku napa to iki? Diganti santri pekok ya. Oke. Bojo loro Mas. Loh, Santri pekok. entak. Yo lagune sinden pekok. Oh Mas. Sinden uhu. Sinden uhu Mas. Sinden uhu Mas. Ngesane tukang Yo. son oleh apa-apa. Santri pekok ae. Yo. Aku pengen mau karo sampean. Ayo. Bojo loro diganti santri pekok ya. Oke. Baringi bojo loro baringi. Oh bojo loro Mas. Ayo. Sengana pentama aku pengen nalehina. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tobatan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapal lambang aja lurus kaca mega. Sengana pentama aku pengen nalehina. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tobatan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapal lambang aja lurus kaca mega. Sengana pentama aku pengen nalehina. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tobatan ben oleh bojo sing iman. Tobat kapal lambang aja lurus kaca mega. Sengana pentama aku pengen nalehina. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tobatan ben oleh bojo sing iman. Wis entek baterainya mudar karepmu. Kowe robot iki. Wong Lah mau puter. Lah piye ora diputer kok ya. Ki. Sapa? Enek dalang kondang sing lagi cedak. Nah iki.
ngarep jajal. Wo kilo. Sapa iki? Anu bakul wayang. Ndi to ndelok to? Bakul wayang. Delok. Bakul wayang. Sapa? Sing kene gilap lho. Sawa. Bakul wayang. Itu maksud Ini di bocah. Bakul wayang. Dalang juk. Munggah, masa rapal dalang. Mas Akbar ya? Dalang bakul wayang Mas Akbar. Monggo Mas Akbar minggah mriki Mas Akbar. Ndi ya? Enak, monggo Mas Akbar kula aturi minggah mriki Mas Akbar. Kowe iki genah apa ora? Tenan. Ndi Mas Akbar? Wonge turu kok mau. Turu apa? Lah kula niku ngono lho. Endi to? Nah iki lagi lho wonge ngadeg rokokan lho. Ya Mas Akbar, lah kula wonge nggo ciduk lho. Ngawut ae. Wot, bakul soto. Piye Mas Akbar gelem munggah gak iki? Endi to? Lah iki lho badan biru lah iki lho. Nah iki Mas Akbar. Oh ireng. Wis. Ya iki lho Mas Akbar. Alah. Kene kono aku wabuk tenan. Kok ganteng kan. Iki mau jare turu kok. Alah. Kok iso rene. Yo bayangku. Iki sing nanggap sapa? Yo. Piye to iki? Dilanjut lawan pun. Ayo kon suluk ae iki. Culo apa ora tanggapan ora panggung. Iki jane sing nanggap sapa lho, Mas? Wah, munggah becek ora teko. Buah ora ya isin ora. Iki terus kon munggah terus kon nyapa? Kowe takon munggah siji perlune gandeng niken, loro itunge wayangku be sing posine. Balekno. Ning mobil. Kudu dibalekni wayang lawas lho kan barang apik Mas Akon. Games Ning mobil kok diomong. Apa? Lanang. Kentangmu disokol. Ora lanang ra wedok cokore gladi kabeh lho. Kon piye ndang mulai iki? Nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi. Mau nyanyi nggih Pak Bu nggih? Ya. Gelangmu dolen lho ki nyawer. Ono wis ta loro nyanyi ngono. Ayo nyanyi apa? Kaya apa? Dewa Tresno ya. Pasangan Dewa Tresno. fenomenal. Kok ya ora nggawe blangkon to, Mas? Ora usah ngono padha karo blangkonan ora usah. Nggih blangkonmu ae, Mas. Malah Blangkonmu amlek buadek to, Mas. Badhek wong kok Lampung rung tau mbah kok sakit. Lha niku iki. Kempros. Yo nyambut gawe wadake. Ya. Ngono sapi kok padha karo Aku blangkon. bar iki ndang mantuk ya, Mas. Arep nyandi wae. Disusul Mas Akbar lho. Kowe mulih apa mampir? Kowe janji mampir anak-anak titan cikrak lambemu kowe. Alah yo nganu lho. Gara-gara kowe adu padu karo bapakmu sing jenenge Muhammad Soleh. Ngerti ora? Diwadunya apa? Aku dikira ngajari kowe karo Akbar nakal. Ngajar Soleh. Aja ngono, Mas. Ayo Mas. ayo. Napa iki? Krungu dhewe ta suarane mak cedhuk ngono to. Dewa Tresno. 150 nanti. Krungu dhewe ta suarane mak cedhuk ngono to. Sugih waras bergoyang. Wilujeng dalu. Sakinah mawaddah warahmah kangen kekalih. Wis kadangan golangan tenis dikon.
yen wis kasek tekaku jebul wis ana sing duwe aku bingung kok asik Mana janji sumpah wingi Mana tresna saya hidup mati Mamesan isi sing tansah tak ganti sabar lan latenan ngenteni kalepatan nyun Agung Samudra Pangsami. Monggo. Mau lo pacarku Mas Bambang saiki pacarku wis nyusul. Ra becek ya padha ae. Ngono ya bubuh ora. Dalang kondang ya. Becek wi mawisan. Matur nuwun ya Mas Akbar. Sukses selalu. Bojo loro. Heeh. Nikan wis, Nduk. Ya wis manut mergo iki bene-bene. Bojo loro ya Mas. Ini Terakhir. lagu terakhir dari Nikan ya, Bojo Loro ya. Karena Mbak Nikan mau melanjutkan perjalanan untuk mengambil kitab suci. Mak. Awe. Oh angkemmu loro. Tambe. Ya. Mas Akbar. Apa? Foto. Ya oke. Ayo nanti ya. Nanti ya. Oke, ditunggu Ki di bojo situ. loro sing kabeh ngadeg ya. Ngadeg. Yuk, Surya Buana Bojo. Sing satino kanggo wong liya. Tepuk tangan buat Niken Salindri dan Surya Buana. Ini sudah terakhir dari Nduk Niken. Ya. Wes Nduk pamito dhisik. Terima kasih banyak buat Bapak Anto, Bapak Juwito dalah Ibu Yuliati. Cito, dan juga Ibu Yuli. Ibu Yuliati menikah sama kemarin. Gah, kosek. Apa Pak Juwito? Ben apa? Oh, Ben. Moh. Kosek, aku tak pamit sik. Engko foto sak puasmu. Tapi bohong. Bapak Juwito Bapak Juwito kalian Ibu Yuliati. Mbak Intan dengan Mas Bayu terima kasih banyak. Ya. Karena sudah menyeluk. Nimbali yuk menyeluk. Sudah nimbali Surya Buana. Dan juga Niken Juga Niken Salindri. Oke. Semoga panjang umur, Amin. sehat selalu, Amin. rezekinya banyak. Wes ya Mas. Aku gak kuat. Aku lambe ku nyanyi. Engko tak ijoli. Ya. Tak ijoli lambe jaran. Caitan ya. Bursa. Sumpun. Lambe Nduk, sampun. kutir. Oke, terima kasih. Bapak Ibu kalau wau Nduk Niken Salindri anggenipun ngaturaken tetembangan ugi paring panglipur dumateng panjenengan sedaya. Luar biasa sekali matur nembah nuwun ingkang sampun paring pundi-pundi utawi ingkang paring bebungah dumateng kanca-kanca Surya Buana ugi Nduk Niken Salindri matur nembah nuwun. Menika sampun paripurna anggenipun campur sari Surya Buana wonten ngarsa panjenengan badhe nyuwun pamit. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Juwito dalah Ibu Yuliati ingkang sampun kersa nimbali Surya Buana sak kanca. Mbok bile mangke sak bibaripun pargian dalu menika mugi-mugi panjenenganipun Bapak Juwito dalah Ibu Yuliati tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah tinebena saking sengkala rubeda. Kagem Mbak Intan Ayu Nestria kalian Mas Alfariksi Bayu Yulianto SPD
mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah. Matur nuwun kagem sedayanipun ingkang sampun paring bebungah mugi-mugi mangke pikantuk liru tawi ijol saking Gusti Allah taala. Amin. Matur nembah nuwun ugi kagem Jordan Audio, muga iso ketemu neh ya Mas. Dwi Lekting aja kapok mesti anan karo aku aja lali. Oke. Matur nuwun kagem Surya Buana Official dan juga teman-teman YouTuber yang lain matur nembah nuwun kagem warga masyarakat sugih waras matur nembah nuwun rawuhipun. Mugi-mugi saged pinanggih malih kalian kanca-kanca campur sari Surya Buana. Semoga menika oleh artis babile wonten kalapatan nyun ageng samudra pangsami. Akhirul kalam. Wassalamualaikum.